montro sedulur papat kalimo pancer kang lair bareng sedino klawan rogo metu soko guwa garbaning biung. Sebelum melanjutkan video ini, jangan lupa tekan tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya ya, agar kalian tidak ketinggalan video terbaru lainnya. Angembangi wewayangan kalbu banekung amung miyang yang agung. Pasrah diri miyang ilahi robineng ning jroning meleng marep mantep ana ucap kang kaucap ana wujud tan sinawang ana ambu tan kambu sir tansah wirid muji Allah kang maha prakoso. Duh Gusti maha mangka titah ingkang katatoso nyuwun aksama tinepena saking tulah sare nyuwun aksama tinepena saking apa dan wadak sira kabeh kamawurung atatan alus lan peto papan kulon suwun marang sira kanthi kersane salira mata gogomo nyaya dodopo lawa satada para tanaha mata gogomo yamaraja jaramaya yamarani iramaya yasila papalasia dami buddha darumia dami duta darumia naga yuda dayudaya nasi asa tayasia nasi hama mahasia yamaraja jaramaya yamarani iramaya yasila papalasia dami buddha darumia dami duta darumia dayuda dayudaya nasi asa tayasia nasi hama mahasia Yamaraja Jaramaya, Yamarani Niramaya, Lasila Papalasia, Yami Roda Darumi Daya, Yasi Yasa Sayasia, Yasi Hama Mahasia. Pang Rencono, Mario Lue, Kang Dekani Ilango Kaluihanmu, Kang Protasia Yogya Asiho, Kang bakal didroko gelaso Kang aweluwe amar kono Kang nyikoro mario nang soyo Kang amerangi laru tokwa tiro Kang tadi omo yukyo asio Nang Jalur warga kang desa Pendawa Raja ini mulu pulon proko sineng kuyong warga kang nembaga kudayan Jawa sekar pangabikan temah angsal kanukran kang nirmolo susilo tur nuroko lulus kinayu kuku paku cinangkung yang aku amin Rahayu hilir telengeng hatiku miter nabarat jadi bayangan singol no lali tutup matang jati lanang beban jaran sosinitan tundung muncul